Barane itu nomor karuan kok. Mbok kenti titer blonjo ngono omong kok. Lho. Lho. Apa nama tambah mam ngene iki? Malah. Iya. Alah yo. Pinter dok. Pinter dodol nyambut gawe ngono kok. Wis pinter wong wedok ya. Hop sik meneng ae. Aku kuwi bingung yo. Nggarap aku kuwi ngombe sawam yo. Alah. Sawam. Suket jembrong wis pare kono jane kuwi sawame digarap bojo ora le. Tebak. Iya. Sawah digarap bojoku rene terus piye? Waro wong. Bojoku ya wis tuwa. Tenagane ora rasa. Ngono kuwi dak carane kon golek-golek wong kon garap. Ngono sakit yo sawah digarap ketemu. Regae mosok wanyar saiki iki. Ya ora ngono. Dadi aku tak garap wong ngono nek ana wong gelem. Piye, Pak? Sawahku. Terus tak garap sawam. Lho, tenan lah kebeneran aku seneng aku garap kowe. Tenan ya. Iki ngomong ya seneng ngene iki. Kok tenanane ngamuk-ngamuk. Ora. Bojoku lah seneng nek kowe sing garap. Masa? Tenan. Jajal lah. Tapi sawam sing lembet iku. Lho,